Ancen tak sengaja tak ilangi. Jroning kalbu kok jroning babu. Ben kalbune iki rada tersamarkan sitik ngoten lho. Saya Mas. Ayo Mas, gas Mas. Yo. Selak ijo. Monggo, ikan dereng dahar iki. Aku dorong. Dereng, nggih. Monggo kalih kula. Sampe dorong kan? Dereng. Lho Mbak Widya dereng mambak. Iki awake ngatek turu. Lah diet to. Pura.
Cocok sing terakhir iku mau. Pripun?